bahasane nek prakteke iki koprol sauto. koprol. Lah nek ming ngene terus Elek. iso Jaluk sing asli. asli. Wani piro? Lah karo kendange gede kendange lho. Karo kendange bidange ya. Ayo ngono. Yo tak jawab. Abot. Awas, sirahe nuncep lho. Sirahe nuncep lho. Hop. Mesakne. Piye? Piye? Wong kowe karo kendange ya gedhe kendange kok ndak tak arepe ngangkat kendang kaya kuwi. Mas, cilokone angger kok diangkat iki mesti kadol. Lah. Wage. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Bayu Limbo, Bayu Cange. Piye kabare Mas Gareng? Alhamdulillah manggih kawilujengan awit pangestu panjenengan. Wono sapa tekan kene pirang jam? Menika 9 jam. Kok sik Alhamdulillah. sampean tak telepon. Lah toh? iya, ya Oh, mesti Mas, kok. heeh. Piye? Sampean kancani aku mayang neng pantai sini Labu Laut. Pantai sini Labu Laut wonten Tulungagung. Tulungagung. Iya Pak, selo aku. Iya. Jal. Nah, terus kok iso nyangking kuwi apa kuwi? Iki bekakas sapa iki? Piye? Iki kok ora bekakas, Mas. Iki karang terumbu karang sing wis terbengkalai iki tak cangking iki dadine ya iki. Kok sia-sia men. Aja sia-sia. Lah kowe iki sing ngejak sapa kok menyang ngene iki? Lah iya, aku kan wis ngerti to petunge karo Mas Gareng. Lah, iki Heeh, sampean dibajet, so toh. Aku dikabari. longgar. Oh, tak calang. Lho lah sampean? Lah terus aku melu sapa iki kok? Lah rumangsamu ki mrene iki sing ngekon sapa? Lah sampean ngabari to jenengan? Lah, lek sampean kan benake. ngene to lek ku ngabari. Lah, Mas nggih. Victor, Nggih. nuwun sewu. Nggih. Mas, kula tanggal 23 ki mayang Lah, neng nggih. pantai sini. Nggih. Sampean senggang. Loh, senggang selo kula. Iya, nek sampean senggang monggo rawuh. Loh, lah nggih niki pun Ning aku lak ra petung to lho karo sampean. Sing ngakon terus dandan kaya ngene iki sapa? Sopo jajal? Ayo. Sing ngakon dandan kaya ngene iki sapa? Lah. Long aku munggah serampat penak-penak. Barang kowe munggah kok serampat, sing ngakon joget ya sapa? Sopo sing ngangkon joget, Jal? Ayo.
Lah iki piye petunge? Lu pitungan dhewe kok. Lah aku rene mau yo nunut kuwi bakul liwak mau. Lah iki terangane piye terusan? Lah ya piye? Anu Pak jenengan urunan 2000 pun pripun napa-napa kula. Ora le aja kuwatir, mangga tak cukupi kok ya. Kowe ra ngerti Subrono. Kowe yo Mas digarap Victor. karo kanca-kanca. Lah kuwi nganti diangkat barang kendange rumangsamu. Lah iso ngono ki rumangsane Rumangsamu iki ngerus kendange rumangsamu. rumangsamu kaya Kowe sapa bagus-bagus Kaya bagus-bagus. iki aku lho. Loh, Victor. Oh, wis kondang kono kene. kono kene. Apa kowe? Apa kowe? Tukang kendang, Tukang pangkatmu kendang. tukang kendang aku lho. Ah, Lho, copet. mbok sing apik ngundang yo. Copet yo gawean. Oh, gawean kok yo. Gawe copet. aku. Copet aku. Apa kowe tumpakanmu Apa, ki apa? Alah, kuwi. Apa? Apa? Pit motor. Pit motor. Aku lho, Bandoso. Lho. Yo sing apik tumpakan yo. Lho tumpakan lho Bandoso ki arang-arang sing wani nggoni. Lah kowe wani ki mah ampuh. Oh, kendel. Oh, Bandoso. Oh, edian piye? Oh, kepangananmu ki apa? Pangananmu apa paling? Pangan paling iki wis salah apa ki? Soto. Soto, pecel pol. Pecel pol. Paling bakso. Aku lho. Wah. Oh, batang. Loh. Coba datang. Arang-arang sing Loh, gelem mangan. sing Nek kowe gelem ngopeni batang lak kuwi jenenge hebat. Oh, hebat. Apa? Minummu ki apa? Ombemu ki apa? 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 Es teh. Es teh. Alah aku. Es wah. jeruk. Es jeruk. Es biasa. Alah Aku paling. lho. Oh. Banyuaki. Yo remuk tok lho sini. Kekuatan Banyuaki ki ben kuat. Ben kuat ngono lho. Aku demben ora Banyuaki. Apa? Ciu. Kowe yo kok ngombe ciu barang to, Alah Tor. yo jare wong-wong niku. Jare wong-wong yo ketularan liyane. Kowe iki mulut wah lah kowe karo termos yo gede termose kok. Arepe ngombe ciu. Sowanono tlatah pantai sini. Pantai sini Bayu Limbo, Bayu Cange. Ngaturke. Alhamdulillah ngaturaken sugeng dalu konjuk sedaya pamirsa. Elek-elek kaya ngene iki wis alhamdulillah tak pitung alhamdulillah Bayu Limbo. Alhamdulillah. Piye, piye? Ngatasé aku wis ka Wonosobo tekan kene terus iso kepethuk panjenengan. Iki yo pertama. Wah, dan Ki Kartika sapa jenenge? Lah Daru. Lah iya Ki Kartika apa? Piye le? Daru. Ki Daru Kartika. Ah, iki lho. Oh, Kok jenenge apa? pisan tulung agung Wonosobo 9 jam pegele jamak. Aku manget saka omah ki jane ki mumet tak. Piye Mumet piye? apa? piye? Tekan kene iki iso mari aku. Kok iso mari? Jualan iki ngarepe mrene tangkeng tangkeng. Jan rasane kayak dipijeti ya nek mobil. Lah kok dipijeti ya Wah, mangsamu. Ah, luar biasa. pokoknya. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas Gareng. Nggih. Dhewe rawuh nang pantai sini neng endi desane? Pundi Pak? Kali Batur. Kali Batur. Ah. Heeh, Kali Batur. Iso apa Cah Bagus? Apa? Di Jarwo Desokne. Jarwadoso. Iso. Wah, kula jelas. Oke. Wah iya to. Cik iso ora? Gak. Lah Ora iso kok umuk. jangkrik. Paling ora iki dagelan iki sing pinter. Iso njarwo Dosa. dosa. Contone. Lah iki mau Heeh. Kali Dawir. Dawir. Duh. Duh. Ngendi? Kali Batur. Kali Kecamatannya Batur. Kali Dawir. Manut aku ora ngerti jarah kene kok. Kowe Kok iki. blusuk kaya gelem Kali Batur. Nah, Apa? Kali Batur. Oh, Papat. Po. K. Iso apa ora to, Jan? Iki ado-ado ditagap ka Wonosobo anake ra iso. Ngisi-ngisi apa kowe kok? Jatahmu kok. Lah kowe sing ngomong dhewe iso apa ora? Loh, ya jelas to crene iki genahe yo. Oh, ora iso ora bayaran. K. Kali Batur. Ayo ka opo? Alhamdulillah. Alhamdulillah dalu Iya menika. iya iya alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, iya. Li. Ah, Li. Li. Li wong kowe ora duwe li ya wis ora iso omong. Ngece. Ya Delok. ono ning cilik. Ya penting lah enak ya toh. Ya wis Ja, ora apa-apa. paling kok mek Ya wis, nyenil wis ora ngono. apa-apa, paling klipik-klipik tok. Ora Delok le, tar. Nggih, Gedhe Li. cilik. non Gedhe cilik. wah nyuwun sewu niku lho. Kula mboten sombong. Ben kula sak cempolan jenengan. Lah, mosok. Ah,
Wong awak semene iki gedene sing mak sempolo. Tak cempolo, pundi cempolan jenengan sebutan. Cempolone sampean, Pak. Samene. Samene iki. Sing ndi? Gonamu samene iki. Hah? Gonamu samene iki. Apa sing ngomong ki lho? Jangan main nemplek iki gambar. Nek kowe iki dibalik, Apa? paling ora iki sing semene iki disenengi ora sinden-sinden. Lah nek semene iki ora mlebu nyuk. Ayo, alah apa-apa to nggo keri-kerian. Iki. Lah. Heeh, dibacotke apa? Li Lali aku kowe. Li. Ayo. Ayo iki ora sida bayaran kowe. Waduh. Catetane wis domongi kenter mau ning. Ayo. Li apa? Ayo. Li. Li. Limpahan. Limpahan. Wah. Apa kuwi? Ayo. Li. Jare Limpah pintar. rezekine wong sak kali batur. Nggih niku. Bah. Bahwasanya malam hari ini itu sedekah kok sedekah bumi Laut. larungan Larungan. disekseni para masyarakat Kalibatur pokoke donga dinunga ben iwake saya akeh rezekine saya lak akeh tur dalu niki gitu wayangan dalange Ki Daru Kartika Terus dagelane Mr. Victor Rudlup. Lapor mulu. ngono dipanggil Mister. Victor iki londo iki. Oh, ayo londo. Londo. Ning ra iso basa londo to kowe iki? Ora iso. Lah wis iso apa? Lho iso. Contoh. Aku lagu Inggris iso. Iso. Edian me. Contone. Lho, Inggris to? Inggris. Sing penting Inggris to? Heeh. Iso. Heeh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lho iki Inggris, Mas. Yo Inggris kuwi bayi lahir cengar iso kuwi. Yo apa paling ora apa ngono kok. Lah awakmu iso apa, Tor? Oh, iku iso kowe. Iso. Aku to. Heeh. Ya jelas gak. Lah ya. Tar Victor. Aku wong Jawa. Kula bengi iki aku Piye, ya piye? pikantuk kanugrahan. Heeh. Utawa entuk kanugrahan. Iso ndereke panjenengan nadyan tok adoh ning iso nyambung sedulur. Alhamdulillah. Nggih. Acarane iki mulai iki sedekah laut. Sedekah laut, Mulai Mas. iki yen diothake gathuk sedekah Sedekah. kuwi sejak dulu memang sudah dilestarikan. Iya, bener. Minangka dadi tilarane nenek moyang. Terus Dengan ini semoga nelayan dan warga masyarakat dijauhkan dari mara bahaya. heeh. Betul. Kah kuwi kaberkahan utawa berkah barokah sing dianti-anti warga masyarakat kene utamane para nelayan. Ngono. Laut L ki luasnya lebih luas daripada daratan. Betul. Indonesia ini negara agraris. Kuwi asin banyune. Mosok. Lah iya. Lah iya. Laut ki asin banyune. Ora percaya mburi geber. Nyapa kok? percaya kowe tak slundupke. Sek nyapo banyu laut kok asin. Lah nyapa? Ya kuwi kadar garam. Kadar garam tinggi. Apa? Dari dagelan pinter. Lah iki ngopo kok banyu laut kok asin? Ya mergo mbok dilat. Ora dilat. Iya kok mungkin bener. ngerti, Wah, kowe. goblok bener, Rek. Lah, iso Lah nyapa toh. kok dadak dilat banyu laut? Ya iso. Oh. Lah iya, Apa dong kok ngene. mergo dirasake ya to. Ya iso to padha Nek ora dilat ya ora ngrasake. Ora ngerti banyu laut ki. Oh iya ora mesti ya. Lah apa? Berenang sambil menelan air. Heeh. Apa ki jenenge paribasane? Berenang sambil meminum air. Ya Nah. pokoke sambak. Alah, sambil menyelam minum air. Minum air. Ah. Aku wong minum air karo nguyuh-uyuhmu ya. Kula asin. Kuwi L. Heeh, terus A kuwi A ya ta. Ah. A kuwi airnya Air. asin. Heeh. Untuk hidup warga untuk hidup utawa menjadi mata pencarian sebagai nelayan warga masyarakat wonten ing Kali Batur. inggih. Betul, heeh. Pantai sini. Pantai sini. Terus T. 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 T apa kuwi to? Aduh, yo. Terumbu karang yang Nah. menjadi indah utawa Sebagai- dadeke indah. Nah dan to kejaba menjadi apa?
mata pencarian yang dadekke ya kuwi wisata. Nah, saiki aku kepengin nodi iki si Victor. Ah, Mas Gareng rada mundur sithik, coba. Aku jan pengen roh aku. Apa? Apa pripun? Jenengan jak Le, pripun? Ayo. sampean sik sekolah ya? Tasik Kelas piro, Le? Boten kok apa sekolah kula ini kuliah, Pak. Kuliah. Semester Isi, piro? Mas. Non semester 6. Oh, nggih. Nggih, Semester 6. Nggih. Coba aku kepengin roh jurusane. Oh, bedhek jenengan jurusane napa kula? Loh, lah iya aku takon kok bedhek. Oh, alah. Kula ngeten ambak elek-elek ngeten iki. Heeh. Kula saking isi Surakarta Heeh. jurusan pedalangan. Pedalangan. Iso dalang. Iso. Kene tak tes. Oh, Waduh. diteno Iya. Kene tak tes, dalango. Tor. Iki kowe Yo. kudu. Kene. Ayo. Ayo tak tes dalang. Alah, Apa teko kowe? Kira mak tuwil. Oh lah. Ayo jajal, ayo. Sik. Wong semene iki apa iso ngeprak ngono to? Lho lah iya to, Bangsaku. tak sawange sik. Ayo. Disembah. Diangkrik. Oh. Apa? Weh, Dian. Iki Gur jejak. Heeh. Tak siapne aku penumpinge sik. Heeh. ya wis. Tak Lah aku terus siapne. kono apa iki aku? Nah, sik awake dhewe nyawang dhisik. Iya ta. Dian aku yo mau kalah aku no. Iya. Odo-odo sik no. Odo-odo. Iya no lah. Dalang ora odo-odo terus piye? Jojo Pak cerewet ram ngongkon. Ayo. Sikropolo kang tumingal. Ya iso iki. Suarane ojo apik-apik aku kalah kok gacekane. Perang campo samyo medali. Wih, Dian. Ler tatet wilote godo. Dayang kong manguncang niti benjang sangat simicilati nyok ngedali wus Wih, ayo Nyapo? lejo iki ngene nok piye mak awake dhewe lak ditantang karo dalange ya awake dhewe sak raketang sithik sabetan heeh duduke kadigdayane ya Awake dhewe ndagel ya. ayo sik dakel oh wis Dian weh. dagel Penak ndagel. Wong DP sak bayarane wis lunas. Lunas. Tinggal mulih apa piye? Mulai. Ah, ya wis ben dipikir kae wong-wong ya. Ayo. Ayo mulai. aku pikir sak meneh-meneh Ya ya wis. lah iki nasib kowe cetha kok pikir sak meneh-meneh jaluk bosok oh Lah wong dalang kudu wani sembarange to ya. Pemimpin. Pemimpin. Dian. iya ya wis kok tak lakoni Ya paling ora iki. Dek wayang apa to ruru kaya ngene. Gacekane kaya iki mang kudanan dadi wayange padha nglempruk kabeh. Wayang pocecek ngene iki. Ayo, nek nyoto pinter. Yo, serempet yo. Ayo. Wih, Dian. Kangen ning kalan yo ngaklar pantamukan. Suarane apik. Dewa. Nomlir kekonang suara. Nonton wayang kok. Wayang. Wih, Dian weh. Jenenge Anoman ya Mas ini. Anoman. Iya, Anoman. Dalange gondrong. Dian ya padha to ya. Dalang saking pundi Mas? Solo. Oh, Surakarta. Solo. Edian. Dian. Sine wayangan dalang kok Solo. Iso ya. Iya to. Nyolong ketek dhek. Sak munyuke.
gacekane iki kok. Nyapa to penonton kok cerewet ya. Oh nggih. Delok ora oleh cerewet. Yo. Hop. Ini. Hop. Lah iki mah kowe Kok gini ya kesurupan iki? kowe iki piye wayang kok diantemi? Lah aku ora trimo aku belani Anomalo kalah kan jare gak. Ponorogo. Wis. Tenang. Yo kae kalah yo. Weh. Wis. Iki lek wis gelem Tenang. Iki nek ngene iki mah dadine Ponorogo bocah dadi. Bocah arep joget Ponorogo iki. Kowe iki aja kaya ngono, Anoman yo Anoman. Lah yo Anoman aku belani Anoman, aku Anilo ora ro to. Ayo coba. Loh, delok. Ponorogo jogete. Ayo. Bocahe Hip up. Surupan. Hip up. Awas, engko lek ngampek koprol awas. Awas. Bocah iki Awas. medeni lho bocah niki. Bar madang akeh lho kowe. Ayo we. Hip up. Kewali. Iki nganggone iki ngene ora kok ngene. Lah nek ngene sing ngono raimu. Apik. Kok karep gue. Lho, arep nyapo iki? Ngati-ngati lho, Le. Warep jempale. Dian, saoto tepuk tangan. Dian. Oh, hati-hati, Le. Ya. Dongo. Woi. Ya. Hip up. Ya. Gacekane kamu koprol kapan? Kapan? Kowe atraksi kapan? Lugo. Koprol tau ngono. Tanggung jawab.
Lah ngopo ming ngene iki? Aku ya iso. Ngene lho. Ah. Ngene. Jempale ora kok kaya ngono. Jare weke ngene, Bos. Ber. Lah wis Iki paribasane nek prakteke iki Koprol salto. koprol. Lah nek ming ngene terus Hele. iso jaluk sing asli. asli. Bane pira? Oh. Tak tambahi le. Pinten? Ala yo selawe lah. Bos lawe. Cilok ora oleh kuwi. Jaluk tenan. Heeh. Jaluk tenan iki Pak Bu. Iya no, bayaran no. Ya. Genah lho iki engko bayarane. Genah. Ora genah. Genah lek iki kok tak bayar iku. Lek ora gelem kopro ora tak bayar. Ayo. Edan nanggap Victor ado-ado. Yo Mas. Dadet. Dunia wih he. Melok tepuk tangan. Nah, ngono lak tonjo bayarane. Ya to Pak yo. Oh no. Nah, nek ngono lak tonjo. Piye? Weh. Oh, mendem Pak. Oh, dadi. Dadi. Ah, niki saking pundi, Mbah? Sangka iso ringin ngarepan. Sor ringin ngarepan padahal keming klopo iki ngene iki ra ono ringin. Namine sinten, Mbah? Wakijo. Wakijo. Sik Tor. Oh, keringet kok mambu solar ngono Tor. Nyuwun apa, Mbah? Delok banyu. Delok banyu. Jaluk banyu. Nah, mpun Mbah. Iki biasanya disemprot biasane. Marine iki disemprot. Bismillah. Kene ra gelem mari. Nyuwun napa, Mbah? Nyuwun napa? Sangu. Tanggung jawab sampean. Sampean kudu tanggung jawab. Gacekane kok. Ayo. Tak tambahi le. Sampe kae. Danyang kok mato duwiten. Tak tambahi le. Mari. Yo apa sok kakek. Aku tak ngingu iki bae Pak, iso sugih aku. Lah niki pun arto ya, Mbah. Panitia le urung. Panitiane. Panitiane ndi iki Panitiane. Ini Pak Supian Kico iki iki. Mas Predi nek iki tanggung jawab lho. Mas Predi, wakile iki lho iki. Iya. Mbah, panitiane mboten wonten e. Alah kudu enak. Aku ro nang kono. Delik mesti. Di. Panitiane barang arep dijaluki duit kok ndelik ya, Pak. Mari, Mbah, wis disangoni ya. Wis tak sangoni kok ya padha wae. Nah. Heeh. Set, ya, it. Lah, kok turun. Mari. Ana sing urung mari, Pak. Apa iki? Ah. Mari. Iki urung mari kok. Cilik terus mbok tuthuk ngono jane. Lah iku urung mari ya.
Wis. Ya lah. Ah, yo ala bocah. Bocah kaya ngene kok. Bocah cilik kok wis wani golek duit. Nah. Lah iki ana duit ini apa iki? Wah. Ya. Lah kuwi iki kowe le Apa? Oh, rambutku kok acak-acakan ngene. Oi, Dian. Rambut pasangan no. Wah, asli. Pasangan Asli. Ini asli. Yo. Oh, Dian sing ngene-ngene. Sing wis sing ngeruh pengen sing ngerti sing palsu sing di. Piye? Udah dalange kalau palsu. Asli kok. Mosok. Jangkrik iki kok. Boyo. Sik. Apa? Oh, baduke nonong kabeh to mbatin wong loro iki. Maklekmu. Ya, iki mana kowe. Mbak Wiwit ditimbali. Mbak Wiwit. Mbak Wiwit. Tak gandenge Mbak Wiwit. Heeh. Nah, Bocah lek bagus. Wah, elok Mas Victor. Alah. Luar biasa. Atase cah cilik, cah urung pati dadi. wah iki. Sik. Kok kesusu metu ya? Kira penak ditembunge. Lho, Lah piye? ngopo? Kok rada ra patek dadi terus dadi. Urung pati dadi. Kemasane tempe wae. Nek cara tempene kuwi isih mendoan. Oh, Lho, menduan. ya ora dadi to Mas, nek misale dadi lak ya dedeke paling ora ngene, semampai padha Loh, nuwun sewu ngene lho Mbak Wiwit tak Misalnya genahke. jenengan. Ngene lho. Aku iki lahir ceprot. Heeh. Mboten sombong. Iya. Aku lahir ceprot dawaku 2 meter. Mosok to, Tor? Lah kok iso? Kok ngeyel. Mosok kuwi mari cepet. Lahir ceprot iki dawaku 2 meter. Dian. Bapakku isin to. Hah? Terus dikethok. Hah? Ngepok akhirnya. Terus ngene iki 2 meter itu sanakan apa, Tor? Iki. Aku lah anak-anak bung. Itu anak-anak apa ya? Nggih, menika langsung lagu kemawon Nggih, nggih. menika kalau mau wonten pamundutan tak Nggih. tunggu balimu. Nggih, niku wonten Menika saking pamundutan ugi. panitia, nggih. Ayang-ayang menika Nah. ingkang tasih rame nggih. Lagu-lagu nggih. lagune anyang-anyang. Ayang-ayang. Ayang-ayang, Tor. Niki duet napa Ijen? Nggih, duet kali Mas Victor nggih. Kali Mas Victor nggih. Pun priku. Oh. Ora apa-apa lho. Ini tunjukkan kepinteranmu. Aku nek lagu Ayo. anyar ra iso ya. Aku Iso, lagu iso. awas. Lawas durung ngapal Nggih, ngono. monggo piyambak ki mawon Solo. Mengke bareng ngoten Napa, Mbak? bajing loncat Ayang-ayang. jogeti sing joget mengko Mas Gareng. Wah, mesti Siap. apik kok. Wah, apa iso? Ah, Oh, jong remehke aku. kowe nyamu. Nggih, menika nderek Yo, mangayu ayang-ayang bagya yo. rumiyin menika sedekah Nggih. laut mugi-mugi panenipun berlimpah. Amin. Sedaya para warga tansah pinaringan kesehatan, Amin. panjang yuswa. Nggih, amin. Tansah pinaringaken perlindungan ingkang sedasa saking Gusti Allah ingkang Maha Suci. Amin. Amin. Sumangga ca ayang-ayang. Langking kusum. Jangan lupa tap-tap layar. Matur sembah nuwun. Mbak Mas. Wiwit. Gareng. Suwe ra pedhok. Nggih, sami sehat nggih Mas Gareng. Alhamdulillah. Pedhok iki ya wis awal tahun, Pak. Nggih. Heeh. Saiki iso pedhok meneh. Sehat-sehat nggih, Yes, Mas Gareng. alhamdulillah. Mas Victor. Nggih, Bu, emangnya aku bumu apa? Sampai iki? yang lain ke? Wit, Ya, ora kok duwe apa-apa. anak koyo Ya ngono. sampean iki sing tak puji-puji, tak ajeni minangka ibu. Ah. Ngono lho. Heeh, ajeni kudu dihormati. Ya ora terus menghormati kaya Heeh. Nyobi bajing loncat Oh, sing nggih. nembang genduk Rita sing joget Mbak Wiwit kalih Mas Gareng. Wah, Nah, ditanjake. Mas Victor ya mboten Genten ya apa-apa tor ya. bertiga. Oh, genten ya tor ya. Rita iki, Rita. Oh, nonton jogete Iya. Mas Gareng ngono Iya. sapa. Mbak Wiwit digandring. Nggih sing nembang Mbak Rita. Oh, nggih, sendika. Mbak Semangga. Wiwit iki Langsung, joget iki ra Piye? main-main. Heeh. Energik hati-hati. Oke. Piye. So, Hit. Kanggo ngono barang awan. Iya iya kok. Dadi nek ento. Piye Reng? Piye Reng? Lah joget Mbak Wiwit piye? Walah, Iso. iso. Tap-tap layar. Walah. Aku anggere joget kene entuk paus mengko siloko. Ayo Mbak Rita, Mbak Rita. Yuk. Oh, ngono kok ngono ya? Aku joget iki berarti. Yo. Bajing loncat, bajing loncat, kaas tanah aduh, abdi lebar, harus sampai angga.
Iramane rada cepet titik. Narusan beki agama bajing loncat kaastana aduh api lebar narusak bajing loncat bajing loncat bajing Matur sembah. Ngimbangi iki tetep ora iso, Pak. Piye? Dia energi ki kaya Energike ngono kuwi. mrene, mrono, mrene. Jan modele Mbak Wiwiti kaya ngiteri anakan pitik. Kayak ora kaya arep ngiteri Aku anak aslinya- pitik. Lah apa? Iki karo ngemiki ku. Cilik kaya ngono. Ayo gelem sapa sing ora? Heeh. Ayo aku yo. Mara coba. Sawah. Iki aku iki ana adikku. Sing pinten? Genduk Cika. Jeneng Cika iki Pulban. Polwan. Wis undane Langking Kusuma iki ngono kok ya. Wah, Wis sing bojone TNI iki wis arep mulih. Iki sik ning Jawa Barat, sok ben yo melu. Wah. Iki jane aparat kabeh sindene. Aparat Iya. kabeh. Aparat negara. Minangka Kalau nek- pengayom. Nek jalange ra bener-bener oh des. Yes tenan. Modele kaya maling to. Ha iya. Wis gedhe dhuwur gondrong. Hmm. Kaya maling. Lah ya padha. Iki. Jan. Iki. Alah. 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 Wis. Kene iki lho Pak ning Wonosobo ra ono, Pak. Mosok Wonosobo gak enak. Ra ono. Lah enake apa? Enake sing ning kene tok. Yo jong enake nang kene. Heeh. Nggih, ngaturi napa Mbak Yu? Sapa iki jenengane? Heeh. Sapa? Kula Cika. Cika. Nggih. Cika. Cika tok. Lagune napa menika? Napa? Lagune duet napa solo? Yojo. Ya. Ha. Duet mawon nggih. Napa? Nggih, oke. Pujane. Sing mesti kene Ha. Oh Mas Gareng. Heeh. Iso ora tor, kowe iso Iso. ya. Mas Gareng lho. Wah. Walah lah. Sinden Langking Kusuma, Mas. Alah, jan. Ajeng tindak pundi badah? Mereka badhe tindak wonten pantai sini. Badhe menapa? Injis. Menika nyanyi. Oh, nyanyi. Sindenipun Ki Daru Kartika. Jan iki sidan apa begenggek? Mas, ya Waduh, Mas. waduh, waduh. Rama. Suarane jemotos. Motos dengkul matos. Apa Cahayu? Pujaning sih. Pujaning sih. Oke.
Yuk, Cal. Kaning pagut. Oke. Matur suwun Genduk Jika. Wah, iki akeh sing nonton saka live streaming. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ono iki Sanggara Stungkara saka Miri Gambar uga Oh, ramu. miri gambar. Sanggara Stungkara. Sanggara Uga Stungkara, gini. YouTuber ingkang sami rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Waalaikumsalam. Daru, kula nyuwun tembang nyawiji kagem Mas Daru sak rombongan mugi tansah pinaringan kawilujengan saking Pak Widodo Kedoyo. Nggih. Ugi wonten dulur kula Mas Dwi rombongan geng kopler saking Tlatah Surundaka. Nah iki sok mben nimbali awake dhewe. Di tanggal 26 mayang wonten ing Surundaka ditimbali karo geng Mat Kopler. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nyawiji. Sopo, Pak? Apa? Saiki jajal Victor nembang apa? Aku. Iki Milya Waranggono iki. Ayo ta. Wis suluk Oleh wae Victor apik. tak kon milih. Lah nek aku ora kon milih. Ora. Victor iki pomo Milya paling caca ya ngono. Sapa Ayo, ya? bener, Pak. Iya, Pak. Ayo. Sapa ya? Ayo, Tor. Gede-gede kabeh. Iki lho, umpama kon milih. Le, kabeh. Lho, kabeh. Lah yo kon milih kok. Ayo iki lho. Ayo, sapa ya? Ayo, sapa? Yo ngerti wong ayu tor, Sapa, gacekane yo? aneh. Ayo, sapa? Wong loro ya ora masalah. Ya, jajaluk loro. Ya wis cah loro. Wah, dan Edian. Po iso nandangi. Lah, Kowe iya. Tor. Eh. Kowe kayak ngadeke sinden kowe wis gringgingen no. Lho lah. lho. Tenang to, tenang. Gun. Jenggote lus-lusen Gun. Selamat malam Mas Victor. Selamat malam. Ya Allah Mas. Sampean kok ngendi Mas? Ayo. Ora Mas. Ayo. Aku nek Selamat. Kene to aja duduk to sampean aja duduk to. Kene. Lah aku lah yo dadine bingung. lah Lah, ngopo? nyapa? Kowe jodohmu iki Tor. Jodohmu iki. Aku tak iki Tor. Lah sampean iki milih-milih to asline. Alah, padune sampean yo ngerti to. Yo ora iki wong kadang kowe iki ora ngerti. Apa to kok yo mel? Piye to? Iya, Aku yo ora. Aku Lah ora. terus bocah loro mbok deke iki arep ngopo tor? Apa nyapa? Anu, ame remi, Pak. Nembang, Yo Rem. nembang. Nembang apa? Anu, Apa? apa kuwi alah. Apa ya? Apa Tor? Alon Mas. Wong mlayumu yo mlakumu iki wis ora permono kok. Lagune apa? Iki wis kadung gedeke loro lho kowe Tor. Bisa ya. Tanggung jawab kowe. Satu hati sampai mati. Satu hati sampai mati. Ya, ayo. Wis, kowe wae. Heeh, ya. Lagu Malaysia. Aku lah tergolong Upin Ipin. Ah, Sing dadi rembu. nek kowe ora upin-ipin kowe todat. Walit kowe. Nyapa kok walit? Nak Dewi boleh. Ah, boleh. Sewalet. Heeh. Ayo ku walit bojone. Walik. pirang-pirang. Malik. Ayo. Bojone oke kok, ayo. Ya, satu hati sampai mati. Heeh. Piye tandange? Ya. Aku nang tengah. Aku nang Sik, tengah. sik. Wit. Nyapa, Victor Mas? ditengahi, Victor Oh, ditengahi. ditengahi. Oh, tak tengahi. Aku lunga apa piye, Mas? Anu. Alah cium sek. Ora. Ora Mas. Ora. Aja kayak mangkono. Gak Mas, gak ya Mas, gak. Kene tak omongi. Nyapa ye? Ayo nang petengan ngono. Yo, yo, Delok. Mula Aja Tor ngono ta. ngadepi Mati, sinden Mbak. kaya ngono ki ngati-ati. Nganti-nganti piye? Gampang meteng. Kandhani kok. Ki modele nek sidan ngene iki aku nang omah ora katokan. Lah nyapa? Lah, Nyapa? Jatah. Nyapa Mas? He? Jatah. Ya wis jatah. Kene to ora Mas, aku ora nyatek ya Mas kene. Ora nyatek ning dilat padha ae. Barang Ayo, sing Mas, yo. Tor, Victor. Barang sing siji kok menengan kaya Lah ngene. yo Tor. menengan iki nyapa to, Dik? Beh. Wedi aku. Wedi karo Lah sampean milih kono kok Oh ngono iki lah. Loh, tapi aku ora nek sing milih ya Lah, sakit iya. hati to Mas. Waduh repot tenan iki. Repot to. Ayo. Lah sing didekne loro, sampean milih mek kono. Lah, iya. Aku prayo cemburu. Walah urip. Jane barang ra sepiro ngono ya. Ya Ora, Yo. Mas. Dadekke. Ayo. Ah. Dadekke yo. Terima kasih Mas. Sama-sama. Mas aku terna. Ayah alah jan ngene iki lho. Ku adikku nduk Kualik Mas. Lho kualik. Oh ya sing papane ngono lho. Ya sari ya oleh. Terima kasih. Genduk Sama-sama. anggun. Wajan.
Piye? Kowe nang Saiki- loro ngono piye? Wah jan tenan. Power Tor, memang kan mek loro to. Heeh. Saiki tambahi telu. Telu, Pak. Sopo, Pak? Ayu, Oh. Reri Oh. karo Chandra. Oh, iya. Oh. Alah. Aku seneng sih nom-noman ngene iki, Pak. Jan, Wah, marake, boh semangat. wow. Aku memayang si dene ngene iki wah jan tak barke jam 10 awan. Semangat. Lah iya tinggal yoga. Tembange lali janjine. Ya. Mau ono pambututan lali janjine. Nggih. Ah. Jebul aku jagong ning ngono ki ya teles ya iki kok tekan jero. Iya kok Mas, heeh. Ya. Lali janjine. Jiro lu. Ning aku seneng ngene sing senengi siji, Pak. Piye? Iki tok aku. Piye? Piye? Gune bojone kok. Ora Masa? udu, Masa? dudu. Iki sinen semene kowe sing tak senengi ya ming iki, Pak. Tak omongi. Lah apa, Pak? Lek ning panggung iki dudu bojo. Lah apa? Apa? Partner. Oh iya. Nek cara angkutane wis plat kuning. Plat kuning. Iya, Sapa-sapa lah numpaki, monggo Kang numpaki yo. Lah, ora sembrono. Jare plat kuning kok yo. Rek, Ngopo? tak kandhani. Ngopo, Pak? Kelomik sik, Bu. Dalang kira-kira aja meneh mek sak Tulungagung, sak Iya, Indonesia. iya. Sing kaya aku renek. Lah ngopo? Tanggapono bojoku. Ya toh, bojoku iki nek karo aku. Iya. Pom aku dolan karo Chandra, karo si Anggun dan lain sebagainya. Los. Masa? Tenane, Pak. Tenane Nggih. los. Nggih. Rapopo? Nggih, tiang jaler niku kula anggap kados pipo. Lah kok saged? Nggih, sinten-sinten sing ngemetan saya alus. Wah, jan. Prinsipe ngono. Saya halus, saya gila. Sapa-sapa sing ngemut Saya halus. Aja dimut slentik wae. Kondang ini. Kendrawasi ya. Saya Aja mbok slentik. si sombet wis gecek wae. Ya, lali janjine ya. Oke. Aja legase. Aja legase. Ya, sik terus sik. Apa kok ora Hah. Iki tembang sing Nah. lagi ngetren. Apa, Pak? Mak jedor. Wah, Tambal ban. tambal ban. Tamban bal. Heeh. Bal 24 jam. Tambal ban 24 jam. Apa? Tambal ban. Kala-kala. Kabeh iki, Pak. Kabeh sedeng ya. Sedeng. Ya Sedeng los Chandra iki. lega. Wah, nganti nek ora cukup nang pantai ra apa-apa. Aja. Pisan karo Masaku kok adus, ya. adus enak. Ya, Seger. tambal ban. Yuk, Cok. Oe. Oe. Ya apalku sing oe. Lah kowe tambal ban ngene kok ya ora candak sikile. Ora cadak sikil separo ketukane Lah bendo. iya kowe ora candak kuwi ming setengah Lah ketukane iya, nek kaya ketukane. ngono kuwi. Lho, ya ta. Lah ya ta ya ta. Ah, lah. Wong kon ngene-ngene kok ora candak sikile kowe. Ya ta. Lah, Jurusamu kuwi kuliah ya asli pedalangan ya cah bagus. Nggih estu Pak Pak estune. Semester 6 iki. Semester 6 nggih. Nggih. Menika estu Bapak Ibu iki kuliah jurusan pedalangan. Ya tak dongake le kuliahe tutuk ya. Amin amin. Pak Aku estune. dhisik pengen kaya sampean ndak ketekan. Alah, nggih. Tapi biasane nek umume Mas mbot saniki niku sama, Pak. Nggih. Ambak sinau kali mboten niku tarape padha. Biasane malah sae sing latihan saking alam. Untuk dijak ngoten niku biasane malah sae. Ngoten nggih. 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 Terus padha wae. Sampeyan kok yo balik lang nang Solo. Injih to, Pak. Reng, apa? aja diculne ning perapatan tamanan yo engko mesake. Ora tak culke. Anu rencana kula ten Ngujang. Kancane munyuk-munyuk kuwi lho. Le, Nggih. kripik gedang, kripik telo, Nggih. sejek gedang watone rata. Nggih. Mengko urusane karo ibu-ibu cah-bocah. Oh, Ya. siap. Mbak Wiwit, Nggih. matur sembah nuwun, sehat selalu nggih. Insyaallah sanes wekdal isih iso ketemu Siap. nang panggungan. Sedaya Siap. patang